aku iki saiki wis usume wong korban, ya usume wong umroh. Apa duitku sing semono ki tak nggone umroh ambi korban ae ya. Apa piye ya? Nah, alah, paling Benyamin didoi ngene iku ya emoh. Ya wis nek ngono kok aku dhewe ae sing korban atas nama channel Mbah Yamin ae. Ben baru kae nyebar kabeh nek sing melok syuting ya ambi Mbah Yamin ben iso nyebar kabeh ganjarane. Soale iki duite kok wonge. Tapi duite dikorupsi ora ya. Mbah Yamin iku lah mencurigakan. Nek duit dienggo hal-hal kebaikan itu perhitungannya kaya embuh ya. Tapi nek dienggo sing ora-ora kok gampang ae nyah-nyah ngono. Nek sekirane dhike oleh ya tak tokokne wedhus saka 5 karo kanggo umroh wong 5 ya wis masuk aja nih. Wong duite aku ndungu-ndungu ya wis tok 500 juta luwih jarene. Kayak wis iku tuku wedhus sek 5 lah paling darah piro wedhus 5 karo umroh wong 5 ae. Yo nek entuk ganjarane kan didum wong loro. Yo jane yo oleh. Apa oleh ya? Engko tak jajal tak rembukane karo wong. Nek menawa oleh ya. Nek menawa duwe niatan apik. Nek menawa iki pengen korban ya wong iki ya wis tuwa ya. Duit dikelompokno ape nggo apa lah? Jarene ndike tak takoki ya wis gak butuh duit. Tujuane nggih konten iki jarene apa? Promosikno barongane. Ben kok tambah laris. Jarene iku mek ngono tok. Dan duit iku didungno karo foto-fotone. Dunguku ya ngono. Mbok tenan mbok ora. Tapi nek wis kadung tak tukokno wedhus karo daftar umroh, lah nek duite gak dino, aku gak bingung apa tak bayar nggo apa. Ya muga-muga ae wonge padhang atine ben ngolehno duite nggo tuku wedhus karo nggo lunga umroh. Nek menawa iki oleh kan ya anu rezeki ganjarane engko didum wong pirang-pirang. Yo insyaallah kanggo amal jariah kabeh. Nek menawa wong mudeng ya tapi ndike sebagai wong tua ya kudune mudeng. Mosok ya ndike kalah ning sing enom. Masalah ganjaran ae. Yo muga-muga entuk duit. Muga-muga dilancarno rezekine. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.